أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. Al-Faslu Sadis fi sifati naumihi, iku yang dalam nerangake sifate sarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Imam Kustulani fil Mawahibi, yang dalam kitab Mawahib Imam Kustulani, kana alaihi salatu wassalam iku yanamu sare sapa Kanjeng Nabi awal laili, yang dalam kawitane wengi wa yastaiqidhu lan bangun tangi sapa Kanjeng Nabi fi awwalin nisfi tsani, yang dalam kawitane separo atsani kang kapindo. Fayaqumu mongko tangi sapa Kanjeng Nabi fayastaku kemudian fayastaku mongko siwakan sapa Kanjeng Nabi wa yatawaddu fayatawaddu kemudian wudu sapa Kanjeng Nabi. Nek nganggo nefa berarti runtut, bangun siwakan wudu. Kalau pakai wawu itu enggak runtut. Makanya di dalam fardu wudu itu ada syarat terakhir, rukun terakhir. Apa fardu terakhir, yaitu apa? Tertib. Karena di dalam Al-Qur'an itu pakainya wawu. Nah, wawu kan sifatnya apa? Mutlaqul jama'i. Nah, mutlaqul jama'i. Awal itu dulu ketika awal Islam itu turun ayat ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalilan nisfahu wa winqus minhu qalila uzid alaihi waratilil qur'ana tartila inna sanuqi alaika qaulan thaqila inna nasyiatal laili ya asyadu wat'a wa aqwa muqila. Dalam bacaan lain inna sanuqi alaika qaulan thaqila inna lakafin nahari sabhan tawila fadhkur isma rabbika wa tabattal ilaihi tabtila. Itu awal turun awal Islam itu, awal-awal itu suruh jangan tidur malam kecuali illa qalila, kecuali sedikit. Disuruh untuk baca Quran. Namun kemudian ketika sudah agak berat pada Rasulullah dan sahabat, turun ayat inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thulusayil laili wa nisfahu wa thulusahu wa ta'ifatu minal ladzina ma'ak wallahu yuqaddirul laila wan nahara lima lang tusu fatabu alaikum faqra'u ma tayassaru minal Qur'an. Nah, kanu pas wis mulai keberatan sahabat dan Rasulullah sahabat keberatan melek bengi, iku turun ayat apa? Wis faqra'u ma tayassaru minal Qur'an. Baca Quran sak kongange. Misalnya siki sekongange sampean melek bengi baca bismillahirrahmanirrahim, kan ayatan minal Quran. Summa namaratan saniyatan. Ya kan? Itu kan Quran itu, faqra'u ma tayassara minal Quran. Sekongang. Cuti lakoni. Masalah ratangi, cuti lakoni. Apa turu. Kanjeng Nabi itu bangun di pertengahan malam. Kemudian bangun, kemudian siwakan, wudu. Kemudian baca Fatihah. Kan itu mata yasaru minal Quran, seperti yang diajarkan oleh guru-guru kita orang Indonesia. Itu ya tetap tangi, ya nguyuh, ya wudu, turu maning sedurunge maca, sedurunge turu maca ngene iki. Ya Allah, saya niatkan bangun malam ini, saya niatkan seperti ibadahnya para wali-wali Engkau ya Allah. Kemudian Al-Fatihah untuk wali-walimu. Fatihah turu mana ya nama ala hizbih itu, nama karo hizib itu, hizib ulama kan sangat aman. Nang Quran perintahe faqra'u ma tayassara minal Quran. Aliman sayakunu minkum mardo, karena di antara kalian mungkin ada yang sakit. Aliman sayakunu min alima antak aliman sayakunu minkum mardo wa haruna yadribuna fil ard, yang sebagian yang lain pagi-paginya siangnya itu buat kerja, yabtahuna min fadlillah wa kharuna yuqatiluna fi sabilillah, dan yang lain itu berjihad, berdakwah. Ya wis ora usah kewengen. Penting tangi
wudu, bar wudu faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Sampeyan tayassar minal Qur'an ki apa tayassur minal Qur'an? Sing gampang cara sampean Qur'an ki apa? Qul hura, qul huwallahu ahad Allahu samad. Apa kowe? Salamun qaulam mir rabbir rahim. Mas. Beres. Walam yakun lan ora ana sapa kanjeng Nabi iku yakhutu ngalap sapa kanjeng Nabi minan naumi saking sare. Fauqal qadri en dalam luwih kadar al muhtaji kang den butuhake ilahi maring kanjeng Nabi min saking naum. Rasulullah tidak pernah mengambil jatah yang lebih banyak dari kebutuhan tidurnya. Wala yamna'u lan ora nyegah sapa kanjeng Nabi nafsahu ing awak dhewe kanjeng Nabi minal qadri saking kadar al muhtaji kang den butuhake min saking naum. Dan juga Rasulullah juga tidak memaksakan diri untuk bangun padahal tidurnya itu masih belum puas. Tapi belum puas ya, bukan dipuas-puas. Nah, ya, wah. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi ku ya namu sare sapa kanjeng Nabi ala jambihi ing atase arah sisih tengen, sisih kanjeng Nabi al aimani kang tengen. Zakiran hale eling Allah ing Gusti Allah taala hatta tagliba sing nglindih ing kanjeng Nabi ainahu apa mripat lorone kanjeng Nabi sampai tidur. Rasulullah tidur di sisi kanan menghadap kiblat. Kemudian zikir sampai tertidur. Khairu mumtali'il batni kang ora kebak wetenge minat ta'ami saing daharan wasyarabi lan unjukan. Perutnya dalam keadaan biasa saja. Karena emang nggak baik ya, nggak baik tidur setelah makan. Bahkan dianjurkan itu beberapa jam setelah makan baru tidur. Kala ngendika sapa kanjeng, kala ngendika sapa Kustalani, wa kana lan ono alaihi salatu wasalam iku ya namu sare sapa kanjeng Nabi alal firasyi ing atase dipan tarotan ing dalam ambal sepisan. Wa alani ta'ilan ing atase lemek tarotan. Wa alal hasiri nitok itu lemek yang terbuat dari kulit. Kalau hasir itu ya nitok seperti ini. Wa alal hasiri lan ing atase karpet tarotan. Wa alal ardi lan ing atase tanah tarotan. Ya, Rasulullah ya tidur di atas tanah tanpa ada alas. Bahkan pernah dicari oleh delegasi, Rasulullah itu sedang tidur di bawah pohon kurma, dicariin nggak ketemu-ketemu, tapi Rasulullah tidur di bawah pohon kurma. Biasa saja ya, biasa saja. Tidak menurunkan derajat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sebagai Nabi dan Rasul. Kalau sekarang kan kita masya Allah ya nggak mau ya, karena dimuan derajat mudun. Ya. Misalnya kayak madang nang warung iki bukan dadi kiai ora etis. Ya. Tapi nang restoran etis. Ya. Jadi nang restoran etis, tapi nang warung ora etis. Ya. Lucu. Maka ana sapa firasuh apa firasuhu kasure kanjeng Nabi adaman iku kulit hasyuha kang utawi jerone adam lifun iku serabut kurma. Wa kana lan ana lahu iku tetep kanjeng Nabi mishun apa karpet ya namu kang sare sapa kanjeng Nabi alaihi atase mish. Wa kana lan sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya namu iku sare sapa kanjeng Nabi awalal laili ing dalam kawitan wengi wa yuhyi lan urip-urip sapa kanjeng Nabi akhirahu ing akhire wengi. Tidur turune gasik. Kemarin itu kita dianjurkan oleh Habib Sholeh Al-Jufri itu tidur sebisa mungkin jam 10 sudah tidur. Alhamdulillah saya lakukan itu dan berjalan 2 minggu. Setelah itu kumat meneng, ora bisa nih. Masalah angel banget, emosi tenan turu rateng-teng. Padahal jadwal ngaji sudah saya scrot. Ya. Jadwal ngaji yang tadinya jam 9 tak berubah jam 6 sore. Tapi orang marah-marah guys. Ini sunatnya kanjeng Nabi seperti itu. Ntar bangun jam 1 ya.
Wa kana lana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yanamu iku rasane sapa kanjeng Nabi hatta yastanna sehingga yen to siwakan sapa kanjeng Nabi. Siwakan. Mulane sediakan siwak selalu di saku sampean. Terus nanggon tempat sarene sampean. Jadi nek kalau turu siwakan, tangi turu siwakan. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layar kutu rasane sapa kanjeng Nabi min lailin sangi wengi wala naharin ora awan fayastaqitu. Monggo bangun sapa kanjeng Nabi ila tasawaka kejaba siwakan sapa kanjeng Nabi. Tidaklah bangun Rasulullah dari tidur baik siang atau malam kecuali siwakan. Siang ya tidur siang. Rasulullah mengatakan taqallu fa inna syaitana la yaqillu. Apa namanya? Tidurlah siang karena setan nggak tidur siang. Nah, siang tidur sebelum zuhur itu tidur. Wa kana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layadamu rasare sapa kanjeng Nabi illa wasiwaku kejaba utawi siwak iku indarosi ing dalam sandinge sirahe kanjeng Nabi. Rasulullah menaruh siwak di sebelah kepalanya. Fa idza staiqadha mongko ing dalam nalikane tangi sapa kanjeng Nabi bada'a mongko ngawiti sapa kanjeng Nabi bisiwaki kelawan siwak. Dibangun langsung siwakan. Iki nih yang megang siwak kayak gini. Nah, sunate kanjeng Nabi. Sebenarnya dalam usul fikih itu keterangannya ya, kalau usul fikih kalau perbuatan kanjeng Nabi yang sifatnya tabi'i itu kita nggak makmur untuk mengikutinya, tapi kalau nggak dapat pahala untuk mengikutinya. Cuma kalau kita diniatkan untuk mengikuti kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam itu kita dapat pahala. Wa kana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaqu iku siwakan sapa kanjeng Nabi fi mil laili ing dalem wengi miraron kelawan bolak-balik. Kalau malam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sering menggunakan siwaknya untuk siwakan malam. Wa kana sapa kanjeng Nabi iku idarata dalam narikan ing arep akeh sapa kanjeng Nabi. Ayar kuta ing ento sare sapa kanjeng Nabi wa doa mongko nyelehake sapa kanjeng Nabi ya dahu ing asane kanjeng Nabi aliyumna kang tengen. Tatakhatihi ing dalam ngisore pipine kanjeng Nabi summa yaqulu mongko nuli ngendika sapa kanjeng Nabi Allahumma qi ngrekso panjenengani ingsun adzabaka ing siksane panjenengan yauma tab'atsu ing dalam dinane ngutus bangkitake sapa kanjeng Nabi. Yauma itu mudhaf, tab'atsu itu mudhaf ilaih, tapi yang jadi mudhaf ilaih itu jumlah fi'liyahnya. Jumlah fi'liyahnya bukan tab'atsunya. Tab'atsu yauma tab'atsu dalam dinane bangkitake sapa kanjeng Nabi ibadaka ing pira-pira kawula panjenengan salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan. Baca doa ini. Tidur begini menghadap ke kiblat, miring menghadap ke kiblat. Ada pertanyaan yang tanya saya, Ustadz, kalau sudah menikah itu suami yang menghadap suami menghadap kiblat, istri menghadap kiblat, yang kurung-kuran. Gak asik. Ustadz saya itu Ustadz Nabil itu, Ustadz Nabil. Itu bilang kayak gini. Suami menghadap kiblat, istri kiblatnya adalah suaminya. Oh gitu. Iya. Cocok. Ya aku tuh takon, ora takon luput. Untung mbiyen aku takon. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ida akhadha iku ing dalam nalikan ing alam sapa kanjeng Nabi pat jauh ing panggonan sarene kanjeng Nabi minal laili saing turu. Minal laili saing wengi. Wa ta'a mongko nyelehake sapa kanjeng Nabi yadahu ing asone kanjeng Nabi tatakhatihi ing dalam ngisore pipine kanjeng Nabi. Summa yaqulu mongko ngendika sapa kanjeng Nabi bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iki ya yang paling masyhur ya. Bismika kelawan nyebut panjenengan, asmane panjenengan Allahumma duh Gusti Allah ahya urip sapa ingsun. Wa bismika lan kelawan asmane panjenengan amutu mati sapa ingsun. Aku mati yo nyebut namamu, aku urip yo nyebut namamu. Keberane pas tangi ora nyebutnya maneh Gusti Allah. Iku yo ngapusi. Iya ora? Dung bengi-bengi wis bismika Allahumma ahya bismika amut, ketika tangi ora kemutara nyebut jeneng Gusti Allah berarti kan ngapusi. Gusti Allah ngapusi kowe bolak-balik. Tapi tenang iku dongane bocah cilik. Wong gede kan ora. Iya ora?
Wa idza staiqadha lan dalam nalikane tangi sapa kanjeng Nabi qala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi Allah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur. Alhamdulillah alladzi ahya kang nguripake sapa Allah na ing kita badama amata ing dalam sawise oleh mateni sapa Gusti Allah na ing kita. Wa ilaihi lan iku tetemane Gusti Allah nusyuru utawi pang tempat utawi kembali. Nek misale turune awan nusyur diganti masir. Wa ilaihil masir sod. Wa ilaihil masir. Jadi nek tangi turu wengi tangine subuh sedurunge subuh ya nusyur. Turu wengi tangine jam 8 ya masir ya. Masir. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idza qata ing dalam nalika ning alaf sapa kanjeng Nabi maja'uhu ing panggonan sarane kanjeng Nabi minal laili saking wengi. Kala mau ngendika sapa kanjeng Nabi bismillahi wada'tu nyelehake sapa ingsun janbi ing arah sisih ingsun. Allahumma ya Allah ifir ngapura panjenengan ni ingsun dzambi ing dosa ingsun. Wa akhsi lan ngusira ngedohono ngusira panjenengan syaitan ing setan ingsun. Wa fuka mugi nglepas saka panjenengan rihane ing jaminan ingsun. Wa thaqilan ngebotono panjenengan mizani ing timbangan ingsun. Wa ja'alat mungkin dadekake panjenengan ingsun finnati ing dalam kelompok ala kang agung. Ini doanya ketika hendak tidur. Tadi pertama Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kemudian ada lagi bismillahi wada'tu jambi Allahumma firli dzambi wa akhsi syaitani wa fukarihani wa thaqil mizani waj'alni finnadil a'la. Ada lagi wa kana lan sapa kanjeng Nabi idza akhadha iku yang dalam nalikane ngalap sapa kanjeng Nabi madja'uhu ing panggonan sane kanjeng Nabi qara'a moko maca sapa kanjeng Nabi kul ya ayyuhal kafirun hatta yakhtima sehingga yen to ngatamake sapa kanjeng Nabi ha ing surat. Ada lagi riwayat membaca ini kul ya ayyuhal kafirun sampai hatam. Orang mengukur kul ya ayyuhal kafirun tok tapi sampai hatam ayat, hatam surat bukan hatam Quran, hatam suratnya. Wa an Aisyah radhiyallahu taala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza awa in dalam nalikane istirahat sapa kanjeng Nabi ila firasyihi maring firas kasure kanjeng Nabi kala kula laiten dalam saben-saben wengi jamaah mongko ngumpulake sapa kanjeng Nabi kafaihi ing epek-epeke kanjeng Nabi. Fa nafatha mongko nuli meniup sapa kanjeng Nabi fihi ma ing dalam kafain. Wa qara'alan maca sapa kanjeng Nabi fihi ma ing dalam kafain kul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas, tapi sampai selesai ya, sampai selesai. Tsumma masaha mongko nuli mengusap sapa kanjeng Nabi bihi ma kelawan kafain mastata'a ma ing perkara istata kang mampu sapa kanjeng Nabi min jazatihi saing jasate kanjeng Nabi. Yabda'u ngawiti sapa kanjeng Nabi bihi kelawan kafain ra'sahu ing sirai kanjeng Nabi wa wajhahu lan wajahi kanjeng Nabi. Wa malan perkara akbala kang madhep apa ma min jasadihi saing jasate kanjeng Nabi yasnau nglakoni sapa kanjeng Nabi zalika mengkono-mengkono jamaah kafailat akhirih kowe salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan seperti ini. Kemudian baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, seperti ini maning ping 3 kali seperti itu. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layanamu rasare sapa kanjeng Nabi hatta yaqra sehingga yen mau sapa kanjeng Nabi Bani Israil surat Bani Israil. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, itu surat itu. Wa Zumar dan surat Zumar tanzil kitab minallahil azizil hakim. Inna anzalna 'alaikal kitaba bil haqqi wa'budillaha mukhlishan lahuddin, itu surat itu. Surat itu. Wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la yanama iku rasane sapa kanjeng Nabi hatta yaqra sehingga yen mau sapa kanjeng Nabi alif lam mim tanzil surat sajdah. Hah? Ya ora. Ya alif lam mim tanzil itu alif lam mim tanzil kitab la raiba fihi min rabbil alamin am yaquluna naftara bal huwal haqqu min rabbikal litunzira qauman ma ta'u min nadhiri min qablika la'allahum yahtadun. Hafal. Hafal ora? Wa tabarakalladzi biyadihi mulku. Surat Tabarak, tabarakalladzi biyadihi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya kan?
Terus? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Iya kan? Iya tok. Iku milih, maksudnya milih di antara bacaan itu milih. Sampai milih sing ndi? Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak atau bismika Allahumma ahya biska iki terus dongane bocah cilik ku. Iya, sing wis gedhe ora maca iki. Atau baca bismillah wa ta'tu jambi ila akhirih, atau baca bismillah wa ta'tu jambi wa bismika wa ta'tu jambi bismika arfa'uhu. Itu baca doa itu, ada doa-doa yang lain. Atau baca qul ya ayyuhal kafirun, atau baca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas 3 kali. Atau ada yang lain, doa yang lain, ada yang lain terada. Ada bacaan untuk baca surat Al-Isra, ada bacaan surat Az-Zumar, ada surat Sajdah, ada Tabarok. Yang jelas gak ada itu baca status. Gak ada itu. Iki sering baca status daripada masa surat-surat ini. Wa kana ana sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yamuru perintah sapa kanjeng Nabi nisa'u ing pira-pira garwane kanjeng Nabi. Ini al-am yuratu bihil khusus. Ini nisa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ama ana inilah ahsyakum lillah wa atqakum lah walakinni an akumu wa anamu. Akumu wa anamu wa asumu wa aftir wa atazawajun nisa. Dan saya menikahi perempuan-perempuan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Barang siapa membenci sunatku maka bukan termasuk golonganku. Berarti tazawwajun nisa itu kan min sunnatihi. Iku min babil am. Yuradu al-murad bihil khusus. Itu umum yang khusus. Ora masuk. Bahaya. Antanam ihdarodat yang dalam nalikan ngarepake sapa ihdahuna salah sijine nisa antanama ing yen to sare sapa ihdahunna antahmada ing yen to maca tahmid maca tahmid sapa ihdahunna salasan wa salasina wa tusabbihalan maca tasbih salasan wa salasina wa tukabiran maca takbir salasan wa salasina. Ini juga ada lagi selain tadi, yaitu baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar 33 kali masing-masing. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idza awa in dalam nalikan istirahat sapa kanjeng Nabi ila firasyi maring kasure kanjeng Nabi kala alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam min man la kafiya lahu wa la mu'yalah. Alhamdulillahilladzi at'ama kang aweh mangan sapa Allah ana ing kita wa saqalan aweh umbe sapa Gusti Allah ana ing kita wa kafalan nyukupi sapa Gusti Allah ana ing kita wa awalan aweh tempat tinggal sapa Gusti Allah ing kita. Fakam mongko utawi pirang-pirang. Kam itu i'rabnya bisa sampai 5. Bisa menjadi mubtada, bisa menjadi khobar, bisa menjadi huruf tambah, bisa menjadi tambah apa? Kata yang setelahnya menjadi minnya itu menjadi min zaidah. Terserah. Begitu. Fakam mongko bisa menjadi mubtada. Fakam mongko tai pira miman iku saking wong la kafiyah. Kang ora ono kang nyukupi ku maujud lahu kadue man wala muwiyalan ora kang aweh tempat tinggal lahu iku maujud lahu kadue man lahu maring man orang yang tidak dicukupi dan berapa banyak orang yang tidak punya tempat tinggal. Wa ana Aisyah radhiyallahu taala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza tadawara ing iku ing dalam nalikan ngelilir sapa kanjeng Nabi minal laili sawi kala mongko ngendika sapa kanjeng Nabi la ilaha illallahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Baca doa ini ketika ngelilir la ilaha illallahul wahidul qahhar rabbus samawati wal ardi wa ma bainahumal azizul ghaffar. Atau kayak gini. Orang yang komen. Berat ini.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa mana tadawwara utawi mana tadawwar iku talawa. Iku talawa iki apa jenenge? Ngulet. Wa taqallaba lan balik fi firashihi ing dalam kasure Kanjeng Nabi. Tadawwar ngulet. Wa kana lan ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza ta'ara ing dalam nalikane nglilir sapa Kanjeng Nabi minal laili sang wengi kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Rabbi fir warham wahdi lisabilil aqwam. Rabbi duh pangeran ingsun ifir ngapura panjenengan warham lan ngasihono panjenengan wahdi lan nuduhono panjenengan lisabili maring dalan al-aqwami kang paling lurus. Ini doanya ketika ngelilir tadi la ilaha illallah. Kalau ini ya intinya zikir kepada Allah ngelilir. Wa mana ta'ara haba tegese tangi sapa Kanjeng Nabi minaumihi saking sarene Kanjeng Nabi wastaiqadha tegese tangi sapa Kanjeng Nabi tangi tapi ngelilir. Wa ana bi Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza arasa iku ing dalam nalikane istirahat sapa Kanjeng Nabi bilaili ing dalam wengi itaja mengko miring turu miring sare miring sapa Kanjeng Nabi ala syikkihi ing atase arahe Kanjeng Nabi al aiman kang tengen tidur ke arah kanan. Wa idza arasa lan ing dalam nalikane istirahat sapa Kanjeng Nabi kubaila subhi ing dalam sadurunge subuh Yona sapa njejegake sapa Kanjeng Nabi diraahu ing lengene Kanjeng Nabi wa ta'ala nyelehake sapa Kanjeng Nabi rasa ing sira Kanjeng Nabi ala kaffihi ing atase epek-epek Kanjeng Nabi. Karena sunatnya itu kalau ngenteni subuh itu tiduran, tapi tidurnya iki. Kudu tiduran. Iki nih. Engko Bilal teko rono. As-salatu ya Rasulullah. Salatu ya Rasulullah. Tapi ojo ngono iku nang masjid apa nang aula. Iku Rasulullah. Mben kowe nek dadi kiai ngono iku. Misale ngenteni garak subuh. Nah, nang aula yo bahaya. Utu iki tok ya. Iki ya. Suwe-suwe iki bahaya. Aduh. Wa ma'na ta'ris iku nuzulul qaumi istirahate kaum fis safari in dalam lelungan akhirul laili in dalam akhir wengi. Rasulullah seperti itu setiap hari. Setiap hari kalau misalnya subuh setelah azan itu nunggu iqamah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti itu. Enggak ketiduran, enggak sampai tidur. Rada ngantuk. Makanya di dalam mazhab kita Syafi'i itu kalau sudah tidur tapi masih dengar suara orang-orang yang ada sekitar walaupun orang paham, iku urung dikatakan tidur, wudunya belum batal ya rujukannya iki. Sampean kadang turu ra tapi isih ngrungu bocah isih pada dolanan sing ngrungu. Ora perlu wudu nek arep salat. Nah misalnya wis wudu wae. Masalah apa? Masalah iku isih kategori ngantuk. Wa in yanfukh. Walaupun ngorok. Tapi isih bahkan dene ngrungu. Ngrungu-ngrungoke dene dheweke. Maka sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza arata ing dalem nalika ning arep sapa Kanjeng Nabi ayeuna mangyen tos sare sapa Kanjeng Nabi wa huwa hale Kanjeng Nabi junubun iku junub. Ya tawadhu mongko wudu sapa Kanjeng Nabi wudu ing wudune Kanjeng Nabi di salat kata salat. Wa idza arata lan dalem ning arep sapa Kanjeng Nabi ayakula yen to dahar sapa Kanjeng Nabi o yashraba utawa yen to ngojok sapa Kanjeng Nabi wa huwa hale Kanjeng Nabi junubun iku junub. Ghasala mongko basuh sapa Kanjeng Nabi yadahi ing asal lorone Kanjeng Nabi summa yaqulu mongko nuli dahar sapa Kanjeng Nabi wa yashrabu lan ngunjuk sapa Kanjeng Nabi. Makanya dalam mazhab kita Syafi'i bagi orang junub yang hendak makan atau tidur lagi atau minum atau mau jima lagi disunatkan untuk apa? Membersihkan farjinya, setelah itu wudu. Syekh Bahauddin An-Naqsabandi itu semalam itu 40 kali junub. Jadi bar junub adus. Bar adus salat 2 rakaat, bar salat ngantuk junub neh. 40 kali seperti itu. Padahal itu beliau itu di Persia di mana kalau dingin itu airnya membeku. Jadi beliau kalau adus mecahi banyu di sini sampai membeku.
nembe siram. Baru ya iku berat iku. Itu cuma kisah. Jarang sih bisa melu. Melune Kanjeng Nabi baik ya. Kanjeng Nabi kan musyarri ya. Coba nek Kanjeng Nabi modele ngono iku, kan berat banget umatnya. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku idarate dalam narakane ngarepake sapa Kanjeng Nabi ayana nami yen sari sapa Kanjeng Nabi wa huwa halite Kanjeng Nabi junubun iku junub ya ghusala mongko baso sapa Kanjeng Nabi farjahu ing farjine Kanjeng Nabi wa tawaddu lan wudu sapa Kanjeng Nabi. Wa kana ana sapa Kanjeng Nabi tanamu iku sareng ainahu apa mripat lorone Kanjeng Nabi wala yanamu lan ora sareng qalbuhu apa atine Kanjeng Nabi. Pernah Aisyah itu ditanya, Aisyah itu kaget Rasulullah kok roh sing aku obrolke. Takon Aisyah, ya Rasulullah, sampean roh aku ngobrol sampean wis sare suwe. Ya Aisyah, tanamu ainayya walam yanam qalbi. Mataku emang tidur, tapi hatiku enggak tidur. Jadi aku tetap tahu. Bahkan Aisyah juga tanya, ya Rasulullah, tanamu summa tasra'u ila shalah. Ya Rasulullah, sampean sare langsung sholat. Iya. Aku merem, tapi hatiku ora turu. Iku khususiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yanamu iku sare sapa Kanjeng Nabi hatta yanfuha sehingga yen dengkur. Kanjeng Nabi itu dengkur. Dengkur sapa Kanjeng Nabi. Summa yaqumu mongko nuli jumeneng sapa Kanjeng Nabi fayusalli ya mongko salat sapa Kanjeng Nabi. Tapi Rasulullah bangun langsung salat. Kalau menurut Imam Hanafi itu, Rasulullah ora perlu adus besar, ora perlu wudu, ora perlu apa. Langsung salat bae beres. Ya, langsung salat bae beres. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.